ing awang angelangut bebasan tanpa tepi narabase katungkul ngumbar gagasan satemah kinawa ngimpi saya mesti karo sampean kakak tinggi nabra pengen pisah karo sampean kakak Rasmi semono gua ora kepengin pisah lawan kowe Warsan. Mung wae jandraning laku menungso kuwi kala mangsane. Ujare Akondo. Jeneng sinambungan ketemu lan pisah. Kuwi menungso ora bisa ngarani. Mung wae sakwise kowe saged urip sak madyane kelawan aku. Lamun aku dikaluputan kowe gelem menehi pamuk. kakak Rasmi aku ikhlas tinggal itu paning pondok tujuh aku ikhlas urip sarwa keserakan karo bisa sandingan karo sampean kakak pembahasan lahir batin nyawaku tak abdi karo bojo sing tak tresnani kakak gawe aku rampung. Gumandi piye kowe?
Ayo masyarakat semua supaya bercita-cita. Kumpul luka kuwi, kumpul ngepeni anak. Aku jaluk pangapura.